Salat itu tidak diturunkan Allah nang Kanjeng Nabi ning alam dunya seperti ayat-ayat wahyu yang lain, ya dah, tapi diterima langsung ning alam akhirat. Karepe piye, Pak? Ngeten lho. Jenengan nek wis ati iku yakin dan mempunyai keyakinan bahwasanya semua itu Allah. Sampai iku tinggal ngecoki dzikir niku tok. Disitulah nanti jenengan akan paham apa sih salat iku. Paham apa sih salat. As-salatu bukan ayat doa. Yang mungguh umum itu diartikan doa, bukan. As-salat itu nantinya jenengan akan paham diartikan ketemu Allah. Makanya Allah dawuh wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud. Tidak diperintah apapun kecuali menyembah. Menyembah. Itu tadi disebut sholat niku. Jenengan akan ngerti sejatine sholat. Pun tak lanjut. Urusan paham ya sing mahamno Allah gak ya Allah dhewe. Lha kula bingung-bingung. Wa makna dzalik utai maknane mengkono-mengkono apa kuwi? Anna sholata hiya wasilatur tifa'ir ruh. Berarti maknane mengkono-mengkono as-shalah. Iku anna sholata sak temene shalah hiya ya shalah iku wasilatur tifa'ir ruh. Sarana dan prasarananya ruh. Untuk apa? Wa furujuhu lan metune ruh. Ninggalnone ruh min alamil mulki saking alam dunya ila alamil malakut untuk menuju alam akhirat. Berarti sholat itu adalah sarana prasarana ruh itu tinggalkan alam dunia menuju ke alam akhir. Ya niki minal masjidil aqsa ilal mustawa. Mustawa itu apa? Gong lewang-lewong alam musyahadah atau alam makrifat. Tapi sebelum mustawa Kanjeng Nabi niku ngelewati namanya menemui Sidratul Muntaha. Quran dibuka. Sidrah. Apa sih Sidratul Muntaha? Sidrah secara makna lugat sebuah pohon bidara yang paling tinggi pucuke niki muntaha pun alam akhirat pucuke. Mulai pucuk daune iku sama nisor iku alam dunya. Pak nuwun sewu. Apa sing sampean tingali mripat dohir? Iki dunya. Apa sing gak iso ditingali alam mripat dohir? Itulah akhir. Wabtahu ilaihil wabtaghi fima atakallah darul akhirah. Lekas. Dapatkanlah apa yang sudah kusiapkan untukmu. Apa? Darul akhir, alam akhirat. Boten sesu. Iku lak bahasa imani syariat. Kalau dunia nek wis dikukut ngalami yaumil qiyamah, yaumi yub'ats, yaumil hisab. Baru iku disebut engko alam akhir. Iku syariate. Jenengan wis ro kuncine. Oh, iku mang wadoh iso sampean tempuh dengan jarak dekat. Saged sampean tempuh dengan waktu yang cepat ning donya iki. Iku jalane wajib solo jenengan. Artinya ketika jenengan solo mesti niki Gusti Allah akan mendorong hatimu kesadaran muntaha kang notok kesadaran kalau ini bukan wujud sampean kali kula. Wujudin dunia saisine iku sudah tidak ada. Ya inilah yang disebut alam fana. Lalu dijatuhkan Allah ning alam makrifat. Syaratnya sampean kudu ngenggoni alam muraqabah. Alam di mana Allah terasa dekat. Ya iku lewat dzikir nafi isbat atau dzikir khafi atau dzikir sirul asrar. Asau niku wis ta sampeyan wis ngasah sirul asrar mengke sampeyan didelek Allah kene dhewe
Wong sing nglakokno jenengan ya Gusti Allah. Engko sampe dijatuhno kene wis ana kene, wis gak ana sapa-sapa kecuali innani anallah la ilaha illa ana. Wis entek wis iki. Nek cara ngajine iku pun telas. Berarti sesuk gak ngaji nggih? Kari lagune tok. Kari lagune. Pun kita lanjut. Oh. Robian. Sing kaping apa? Kaping papat. Jadi sing kaping telu niku mengapa Gusti Allah iku menyuruh jenengan supaya suluk disiapkanlah dengan sengaja oleh Allah salat untuk jenengan bisa jadikan sebagai sarana untuk roh iki tinggalkan alam dunya menuju alam akhirat. Robian sing kaping papat fihi iku isyaratun ila rikhlatil jasmaniyati wa ruhaniyati ay rikhlatir dunya wal akhirah. Adanya Isra Mi'raj itu menunjukkan supaya jenengan faham isyarah perjalanan jiwa dan perjalanan jasmani. Perjalanan jasmani dan perjalanan rohani, perjalanan alam dunya, perjalanan di alam akhirat. Khomisan terakhir sing kaping 5. Fihi tambihun latifun liqulubin nas allati tazalu muta'alliqatan biladzatid dunya. Sing nomor gangsal nang nomor 5 mengapa Allah duweni maksud mengisra dan mengmi'rajnya Kanjeng Nabi itu sebagai teguran terhadap kita sebagai manusia, teguran sing alus liqulubin nas maring piro-piro antine menungso alati kang ati maksudnya tazalu kang ora leren-leren apa ati muta'alliqatan leren-leren apa kelawan terikat bila dzatid dunya kelawan kesenangan dunya. Iku teguran nang sampean kali kula bahwasanya hati kita masih dalam kondisi terikat mencintai ladzatid dunya. Makanya diwajibno kuwi supaya ati sampean kali kula tidak terikat oleh kesenangan dunya. Fadunya mongko utawi dunya iku laisat ora ana. Apa dunya iku goyatan tujuan dan dunia itu bukan tujuan jenengan. Tujuan jenengan adalah akhirat. Mula lekas bangun raihlah akhirat dulu sebelum kita meninggalkan alam dunia. Wa idza kana al amalu bila ikhlasin ya falaki matalahu. Apabila amaliyah itu tidak ada nilai ikhlas, maka nilai di mata Allah tidak ada. Enggak ada. Bahkan Syekh Ibnu Athaillah dawuh dalam satu makalahnya, al a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siri ikhlas fiha. Amal itu ibadah. Iku nek gak ono roe persis koyok patung gak iso obah. Di patung ning Mojokerto ya, Pak. Sampean pingin duweni gambar wujud sampean patung nang Trowulan. Tukang pemahat Mojokerto gengi. Tapi nggih dangu. Persis wajah jenengan. Sampean rono. Pak D sampean gaekno patung persis wajah kula, digaekno. Nggih. Bisa berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun. Watu Mojokerto. Rencang kula wonten sing saged. Lho, nek bab masalah ngono kan secara naluri Pak nggih ya. Secara naluri. Lho, persis kaya ngono. Engko sampean dekno ning omah ngarepe omah sampean gawe pipikan. Coba sampean takoni. Misale sampean jenengno Cak Paijo, Cak Paijo. Njok duwike. Dijawab apa? Cak Paijo wong ngono ngangkat beras, mi meneng. Artinya amaliyah ibadah, sholat, zakat, poso, haji jenengan di mata Allah tak ternilai dan tidak akan bisa memberikan pertolongan terhadap kita manakala tidak ada rohnya. Wa arwahuha utawi piro-piro apa roe amal. Wa arwahuha utawi piro-piro roe amal ibadah iku wujudu siril ikhlas fiha. Iku wujud rahasiane ikhlas. Pundi wujud rahasiane ikhlas? Gak ngaku. Contoh, jenengan sholat. Hati sampean sudah fana belum? Sudah sidratul muntaha belum? Nek belum, ojo ngomong insya Allah diterima. Mboten.
Apa mungkin jenengan iki dikatakan bisa diterima wong jenengan gak ketemu? Boten saged. Harus sampean iku dalam hati kefanaan keakuan diri yang bisa melakukan. Itu lo ikhlas sebetulnya. Dalam kitab Kauniyah dikatakan al-ikhlasu tarkul ikhlas bil ikhlas. Yang sebetulnya dikatakan ikhlas adalah sesuatu yang kau tinggalkan dengan ikhlas. Nek Kanjeng Nabi kan ibaratnya ngeten. Wong wetenge senep golek WC. Ora nemu-nemu. Wis ngurus Pak nih. Golek WC gak temu-temu. Bosok ketemu langsung sampean dodok. Parawas seger mboten. Mungkinkah dalam benak hati sampean dijogok maneh kotorane? Gak mungkin. Laksana seperti itu. Artinya wong nek ngibadah wis gak rumangsa ngibadah dirinya, justru sumber Allah sebagai af'alnya, sebagai isim fa'ilnya. Inilah lazat, nikmat dan manis yang ibadah akan terasa dalam hati sampean. Inilah yang menjadikan hati sampean tenang. Karena apa? Sadar dan iling. Ya itu yang dimaksud. Tidak ada seseorang hatinya damai kecuali bertemu Allah. Tidak ada orang yang bertemu kepada Allah kecuali dengan berzikir. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, sebab berzikir. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ar-Ra'd 28. Cuman di situ gak dibahasno dzikir sing ya apa sing ndadekno kefanaan diri dan ketemu Allah. Sayang sedikit. Sebetulnya di dalam thariqah sampun Pak diisarahno namine dzikir khafi atau nafi isbat atau wukuf qalbi, tapi mboten dijelasno detail. Akhirnya jenengan khususiyah cuman khususiyah, wirid cuman wirid, solo cuman solo. Akhirnya apa? Jenengan nek wis karomah jarine iku hasil. Belum dulur. Maka niku usul datang Jatman ya ta? Insyaallah datang Mbah Yai Khalwani supaya setiap mursyid wajib makrifat dulu, lalu dia membimbing muridnya dengan ilmu tauhid, biar sing di jamaah-jamaah yang diarahkan untuk ke Allah itu bisa lekas usul datang Gusti Allah. Ngoten lho duka kapan dereng ditemokake Gusti Allah kula datang beliaunya. Wa innal manzilata indallah laisat bil ilmi. Sesungguhnya kedudukan di mata Allah itu bukan karena ilmu. Bukan. Wala bin nasab, tidak karena nasab. Wala bil amal adz-dzahiri, ora krana amal bangsa dzahir jasmani ndak. Walakinna lan tetapine kedudukan ing ngersane Allah. Inna akramakum indallahi atqakum iku biqalbin muwahhidin, kelawan ati yang selalu mengesahkan dateng Gusti Allah. Jadi wis gak menduakan Allah, ngoten lho Pak. Dadi contoh cara salat wis gak ngaku-ngaku awake salat. Rasa sing muncul ning dada sedaya sumber saka Gusti Allah. Orang lain yang ngono. Apa yang dilakoni orang lain ati sampean wis gak nontok sumber teko wong. Jenengan sibuk menyaksikan sing wong gak iso nyekseni. Wujude Allah hidup dalam orang itu yang menggerakkan. Nggih niki Pak dalane kuncine miftahul haya, miftahul jannah ya ini. Makanya di dalam istighosah dikatakan kuncine swarga la ilaha illallah. Lah adalah bukan diwaca iku Pak. Fa'lam ngertenono sira afdalu dzikri fa'lam, pelajaran sira pahamono di sira annahu ing sak temene dzikir iku la ilaha illallah. Piye maksude la ilaha, piye maksude illallah. Boten hanya tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. Niki arek TK Pak. Jenengan kali kula pun mahasiswa sama nyedeki pati. Nek ora ketemu kuncine makrifat Allah terus piye? Pak, kula akoni ilmu iki sudah berabad-abad tahun ditutupi
Kula paham resiko ini, barang siapa yang mau menyampaikan pasti resiko ini gede. Tapi nyuwun sewu, kula mboten saged nyengitno. Kula mboten saged menyembunyikan. Apa itu kebenaran sekecil apapun tak sampaikan, walaupun teng mriku jerit ati kula niki asli jerit. Tapi kula mboten saged. Tidak bisa saya tuh menyembunyikan, gak bisa. Urusan kula dicela, dibenci, bahkan diapa nih, nggih pun kula terima. Kula ikhlas ridho, saya tidak akan membenci jenengan walaupun jenengan benci kula. Walaupun jenengan iku nggawe kesalahan kaya apa, tetep tak ngapura. Sampai kok umpama ngerti yo Pak isine WA kula gak mentolo men. Kula niku diceluk anjing, diceluk babi. Wis macam-macam, segala kewan niku mlebu kabeh. Nggih. Karena nomor kula kan tak cantum ini YouTube toh. Siapapun yang terima dan tidak terima tahu situ. WA kula dan pun mboten napa-napa. Tak maklumi jenengan ngoten niku, krana kula duweni kaidah apa iso aku ngilokno wong mlaku ketatap tembok ning ngarepe, wong iku keadaan gak ketok tembok terus ketatap salah enggak sebabe wutuk mboten. Tak maklumi sebabe ora ketok ning ngarepe ana tembok. Kewajibannya awak dhewe tak duduno Pak D, di depan jenengan ada tembok. Mek ngoten tok. Nek purunnya tak tuntun lewat dalani sak temene. Nek gelem niku kan tertuang kisah nang ngene surat Al-Baqarah 256 kali 257 to. Golongan wong sing atine muja nang sakliyane nang Allah, ana sing muja dateng sakliyane Allah. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Wong sing ning jero dada iki mung gambari Gusti Allah, mesti terang. Hatinya terang benerang. Tapi walladzina kafaru auliyahumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila dzulumat. Itu yang menjadikan hati gelap di situ. Pun Bapak Ibu, kesimpulannya dalam malam hari ini jenengan sudah kesebut salik, sudah paham zikir sirul asal. Tinggal jenengan ngecoki rapat zikir, itulah urusan fana makrifat iku urusane Gusti Allah. Nggih, menawi wonten sing tangletake monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngapunten Rama Yai saderenge pertanyaan kula di luar materi. Nggih, pertama saderenge kula nyuwun ngapunten Kang Kathah. Pertanyaan kula ngeten, di dalam perjalanan kalawat kula niku diparingi pitedah napa petunjuk ngeten. Dadi wong niku kudu iso mati. Nek wis iso mati terus mlaku wae. Nek wis iso mlaku uripa. Nek wis iso urip menengo tanteni awakmu. Sampun ngoten niku cara tanglet penjabarannya secara hakikate niku pripun penjabaran secara luas. Nggih sampun ngoten mawon ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asal muasal kita enggak ada. Asalnya lho Pak ya, mati. Mati artinya enggak ada. Prosesi terus diadakan oleh yang ada. Yaitu Allah. Setelah ada ditiadakan. Setelah tiada dibangkitkan. Setelah itu dikumpul wis iki Quran. Quran maksudnya syariat awak dhewe, syariat dhisik. Awak dhewe asale gak ono, terus berhubung roh iku mang ketika saat ditanya berani berjanji tidak akan bercinta, menyembah kecuali hanya pada Allah, ditiupkanlah roh itu ke jasad. Nggih. Niki sejarahé ning Quran. Berarti asale ra ono dionokno. Asale mati dihidupkan.
Terjadilah proses di kandungan sampai ning dunya. Yes. Setelah itu Allah matikan. Iki syariat dulu, berarti dikubur ning kuburan. Nah, ngerti lah. Nah, masa proses perjalanan di dunia ini, apakah si ruh ini betul-betul megang janji? Kelompok manusia fi kulubihim ing dalam atine menungso iku ana golongan loro. Ati roh ana sing dirinya sebelum sedo iku sudah mengikat janji kembali, artinya bercinta pada Allah lagi. Ada orang itu waktu ning dunya sampai sedo dirinya tetap mencintai selain Allah alias ingkar. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Pun niki orangnya. Setelah itu dibangkitkan. Ketika saat nanti wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Hari kebangkitan itu akan datang. Dibangkitno setelah hari kiamat. Gusti Allah iku ngedukno udan mani 40 dina 40 wengi. Setelah itu tukullah koyok dene dukulan-dukulan itu laksana. Artinya kita bangkitkan. Lebih mudah membangkitkan ini, menghidupkan orang yang mati daripada menciptakan sebelumnya belum ada. Itu Nabiullah Adam. Lebih sulit Pak menciptakan sesuatu yang belum ada daripada membangkitkan yang sesuatu yang asalnya sudah bagi Allah demel toh gampang. Pun hakikatnya apa? Jadi menungso terkait masalah perjalanan rikhalatu nufus. Atau boleh saya katakan perjalanan ruhania sampai iki wajib jenengan iki mati. Artinya apa? Ngeten. Maksudnya wajib mati sampai iku faktulu anfusakum bittikhadikumul ijla. Mateni keakuan diri tadi lho sing kula maksud fanakno. Lho niki lho. Iki maksudnya mateni. Jenengan wajib isok mati. Artinya mematikan keakuan diri, ya iki nafsu Pak, melemahkan nafsu. Kalau di dalam kitab Hikam pasal 11 itu ngeten. Kuwi nek pengen iso mematikan dirimu sebab awakmu bakal ketemu urip sejati. Sejati ini urip awakmu. Idfin mendemo sira. Wujudaka ing wujud ira fi ardil khumuli ing dalam bumi khumul, bumi kesunyian. Iku maksudnya jenengan kholwat, jenengan solo, lakune dzikir. Ngene iku carane mendem mateni keakuan diri. Nek sampean purun mateni keakuan diri, cukule mesti apik, Pak. Apa urip ibaratnya Pak Tani ya. Nek jenengan pingin cukule kacang sampean sae, sampean pendem nang bumi. Loh, ketika wiji dipendem, akhirnya bijine ilang mboten? Ilang. Seiring munculnya pohon kacang. Leres? Nek sampean iku oleh nandur diuncalno tok mboten dipendem, nggih ngapunten, ana dara ya disantap dara, ana manuk disantap manuk. Sampeyan pendem. Makane wong Jawa digejek terus diurugi. Lah ngoten nggih. Ini untuk apa? Menghasilkan tumbuhan yang baik. Artinya jenengan solo untuk menemukan urip sejati. Yes ketemu Allah niku. Lho ngoten lho. Menjadikan hati sampean yang hidup. Selama ini kan hati kita mati. Dikatakan mati karena hati kita dalam tawanan hawa nafsu wa yastakhibbunal hayatad dunya alal akhirah. Tondo kalau sampean kali kula ditawan nafsu ruh ini
ati sampean ono cinta selain Allah. Sederhana toh? Sederhana. Berarti awak dhewe sik dadi budake nafsu, durung dadi budake Gusti Allah. Bon. Nek wis sampean tandur dalam waktu yang sudah Allah tentukan, urip iku ketemu, muncule yaiku wujude pohon kacang. Dibuka di dalam surah Al-Ankabut ayat 5. Hati siapapun yang ada keinginan bertemu Allah dan melaksanakan tazkiyatan nafsi utawa dzikir niki, apa jawabannya Allah? Janjinya di situ. Mangkana yarju liqa Allah fa inna ajalallah la'at. Allah berjanji dalam waktu yang sudah Allah tentukan pertemuan itu akan terjadi. Pertemuan jenengan dengan Allah. Yo nyotone pohon kacang niki, Pak. Nek pohon kacang iki wis muncul bahkan sudah rempayak, mohon maaf, hasilnya tambah gede mboten. Asale siji dadi pinten? Dadi kathah toh. Terus kula takok, biji sing sampean tandur mang lak gak ono kulite. Apa kok diweni kulit maneh? Artine ngeten, Pak. Sampean gak usah repot-repot. Walaupun sampean posisi perjalanan ini dirusak Allah syariat sampean. Laku dohir sampean iku dina wong. I know reckon you. Ngoten lho nggih. Mpun ngereken omongane wong liya. Sing penting jenengan terus mentauhidkan Allah. Nanti seiring berjalannya waktu syariat sampean ditandani Gusti Allah maneh. Sampeyan tumon ana kacang nguwoh ya wis ya. Sampeyan dudah. Oh gak ana kulite tumon boten wonten. Mesti ada kok. Artinya apa, Pak? Kulit ini tergantung agama jenengan. Kulite wong Islam ambek guru Islam juga padha. Syariate ya ora padha. Beda-beda kulit ya gak usah tukaran. Paham maksud kula? Beda kulit ojo tukaran. Jenengan gak iso tukaran nek wis tekan isi. Wis ketemu isine. Nek sampean dereng ketemu isine mesti tukaran. Wis gak usah ada-ada mek agama. Dulur awak dhewe sak agama ngene lho, beda mazhab tukaran mboten. Khilaf. Akhirnya beda akidah, tukaran, hasud. Akhirnya nafsu menanamkan hasud. Bagaimana di Timur Tengah? Syiah, Sunni, paten pinaten dulu. Ayo, sekarang loh, gak usah doa-doa, gak doa-doa. Aku ini pengen ngerukunno. Muhammadiyah ambek NU gara-gara tahlil tok iki lho. Gitu ya? Lah nyapa? Beda gendera terus dadi gegeran. Beda adik kunut ambek gak kunut ngono wae ati lara. Gak sah kuwi nek gak kunut. Gak sah kuwi nek gak tahlilan. Sing kono nggih ngoten, kapan rukune? Iso rukun terus Gus Dur ngeten. Ngapunten. Jikalau kau gak senang terhadap seseorang karena agama gak sama, berarti agama itu kok Tuhanmu. Jikalau kau gak suka terhadap orang lain sebab dia miskin, berarti kaya ikut Tuhanmu. Ngoten nih. Jikalau kau gak suka terhadap orang bodoh, berarti alim itu Tuhanmu. Jadi yang dimaksud urip wau jenengan iki dengan cara jenengan kali kula kholwat atau solo itulah jalan menuju urip yang sebetulnya. Iki proses sampean kali kula. Nek wis ketemu teng mriku urip mesti bakal meneng. Meneng wis. Artinya meneng, atine wis gak ono sapa-sapa kejaba aku. Lha niku maksudnya meneng. Dadi wis gak ono sing dibahas anti kejaba bahase aku Allah. Mekaten, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sifat Allah itu sifat wujud. Apakah wujud Allah itu hidup, kehidupan, dan alam kehidupan? Apakah termasuk hidup, kehidupan, dan alam kehidupan itu wujud Allah? Yeah. Jadi yang lebih luas ketika itu alam kehidupan bukan hanya kehidupan manusia, termasuk kehidupan tumbuh-tumbuhan, hewan, kakek bernek, kehidupan kakek bernek, termasuk karangan, nyambi, ular kakek, tumbuh-tumbuh, itu termasuk wujud Allah. Maka terlihat ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan dasar surat Al-Hadid ayat 3, Gusti Allah dawuh, huwa utawi. Nah niki kan domiriku mesti nang Allah. Huwa utawi wujuding Allah. Iku awalu wal akhiru. Ya ning awal, ya ning akhir, fi kulli umuri, ing dalam segala perkara. Hanya orang-orang yang hatinya sudah dibukakan alam musyahadalah akan bisa menyaksikan wujudnya siapa di dalam dan di luar, siapa di awal dan di akhir yang berkuasa. Huwa yaiku adz-dzahiru wal batinu. Wujuding Allah iku ya ning jero, ya ning jaba, ya ning jero. Hanya hati seseorang yang sudah dibukakanlah pintu musyahadahnya pada Allah sehingga bisa bersaksi asyhadu alla ilaha illallah. Hati siapa? Hati seseorang yang tutupnya hati sudah disikap Allah. Tabir kepalsuan itu sudah Allah sikap. Penyakit-penyakit hati fi qulubihim maradun itu sudah Allah buang. Nah, ketika detik-detik seperti itulah Pak, akhirnya boleh tak sebut khayat. Tapi khayat ini bukan maksud sifat, tapi mausufnya yang disifati. Yang Quran mengatakan laisa kamislihi syai'un. Bukan nama sudah, bukan sifat. Pun juga bukan zat. Tapi aku nek bahasa hadits qudsi. Nek bahasa kula sederhana, di sing gak iso kok sawang mripat dohirmu ya iku. Mpun yo niku. Tapi iku kedah sampean sawang dengan ainul basirah jenengan yang Allah menitipkan namanya rasa. Nek diucapkan hayat kehidupan urip iku maksudnya senes sifat Pak. Bukan sifat, padahal artinya hayat kan hidup. Hidup maksudnya adalah sifatnya Gusti, masih wujud yang ngono, sifatnya Gusti Allah. Tapi bukan sifat iku yang dimaksud. Yang dimaksud wujud itu bukan sifatnya. Satu contoh, sing jenenge klason niku. Wong sing ngerti wis kenal aku, ya wis tau ketemu aku baru paham. Oh, kae klason niku kae lho. Orang yang sudah ketemu baru bisa berkata. Tapi orang yang belum pernah bertemu siapa saya wujudi klason,
umpama saya ke alun-alun Gresik utawa masjid napa niku? Masjid pinggir alun-alun niku lho. Wis, ana kono sampean ambek aku jejer salat Jumat. Gak kira sampe nyono nek aku ikhlason sing digembor-gembor gak kira. Karena belum ada ikrar ana klason. Durung ada pengakuan aku Allah. Lah sekarang digiring sampean kali kula lewat jalan tauhid la ilaha illa anta iku supaya mengenal ana. Lewat silul asr nuju fana'u dzikri. Umur awak dhewe leres Pak pun entah jadi wong Jawa iku mung mampir ngombe kae titik. Sebab nek dipadakno ngeten. Sedina alam akhirat iku Pak. Dipadakno alam dunya waktu lho iku 50.000 tahun cara Quran. Sedinane alam akhirat padha karo 50.000 ngalam dunya. Padahal umur kita ono asih. Wis ngeten mawon. Sampai nak tahu tilem to. Mulai bar ngisak sampai subuh. Kaya lho dilu. Apa maneh ngimpine ketemu bida? Waduh. Nek ketangan jarene wong Jawa, "Waliin bantalmu cek sambung." Saking senenge. Tapi nek ngimpi diubru-ubru wong gendeng nggawa kepuk belayu pegel. Allah iku laksana gambaran mawon. Jenengan ngenteni wong janji jam 09.00. Mbuh janjian apa jam 09.00 ning di alun-alun. Denteni sampe entek rokok sak cepet, gak teko-teko. Nesu mboten. Nesu muring-muring dobel. Janjine jam 09.00 sampai jam 2 gak teko. Amen kudanan kepanasan. Wis jelas muring-muring. WA mbekan. Dobel ami kok endi? Janji-janji dhewe ngono. Diitung 09.00 bolus 11 12 1 2 5 jam. Terasa sowe. Beh. Pun Bapak Ibu, piye carane sampean kali kula isane umur kali didik sisa umur kita ini betul-betul estu supaya nyampe la ilaha illa ana. Jabane namung siji, wa dzakarallaha katsiran. Wis tegunono dikire jenengan dzikir nafi isbat atau khofi atau sirul asrar. Menyadari selalu dalam kondisi apapun. Jikalau jenengan mudahnya muncul rasa di dalam diri, didorong dengan dzikir sir, terus dzikir sir ngucap hati Allah, Allah, Allah. Bacalah itu terus semuanya. Tak jamin gendeng sampean. Gendeng nang Gusti Allah. Dan itu wajib memang, namanya jadab. Tarian Allah dari alam muraqabah menuju alam fana sampailah ke alam akhirat, wajib jadab. Wajib. Tergantung jadabe modelnya apa. Nek model khos berarti saakale sampean tebal wis, gak ro iki bojone, iki anake, menggawen gak ro wis. Jadi wong turu gak mimpi, wis ngono iku wis. Tapi nek jadabe iku ditarik rohnya saja, gak saakale penak. Kados biasa ngeten iki. Tapi ning ati sampean la yarauna li anfusihim sayan. Gak eling nek sampean sing nglakoni. Tapi yusahiduna annal fa'il wallahu taala sadar sing nglakoni Gusti Allah. Ngaten. Nggih, lanjut tasik wonten. Satu. Kula Pak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung tumati. Semoga semua makhluk hidup diberikan suatu kenyamanan dan ketenteraman. Damai. Ngapunten Gus. Kula ajenge tanggal tentang masalah yakin. Yakin, ainul yakin, hakul yakin. Kula wingi Gus, ainul yakin ten gene panjenengan Mojokerto lampa-lampa kali Pak Derajat niki kesinsal. Sakniki kula alhamdulillah hakul yakin pun kepanggih kali panjenengan. Ngapunten Gus, saged salaman piyen Gus?
Kaping pindhone Gus. Kula niki kan panjenengan nggih kula nggih panjenengan. Terus napa sing ditakokaken kali kula niki ngoten Gus? Ngoten mawon Gus. Kula nate riyen niku diparingi mbah kula Gus. Ngaten Gus, tangan niki Gus. Niki kula Gus sing jentikan. Sing teng apa jari manis iku guru kula. Sing niki malaikat kula. Sing niki nabi kula. Sekawan niki Gus mboten saged nyampe nanggone jempolan urip. Dadi kula ngertos kabeh ku guna-gunane. Sing gunane mung amung urip. Dadi kabeh ku apa dijenengi batange urip. Ngapunten sing kathah Gus. Ngoten mawon Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari pertanyaan nomor 2, nek wis padha kalau takon ya kalau sing tak jawab. Gak ngono ta? Cuman oleh karena ini ya walaupun pertanyaan untuk diri sendiri iku ya jawabannya untuk banyak orang ngeten. Nek masalah yakin itu ada tahap. Ada nurul yakin, ada ainul yakin, ada hakul yakin. Prosesnya memang mulai dari nur yakin, cahayane keyakinan disebabkan karena ilmu yang kita terima. Akhirnya yakin iya Gusti Allah kabeh. Tapi dereng ketemu. Iki namanya nur yakin. Lah, nanti akan jadi hakul yakin manakala teng mriku jenengan kali kula harus ketemu ainul yakin. Ain dadi melihat, meripat iku melihat, isok melihat kalau ada cahaya. Berarti harus didatangkan cahaya, nur makrifat. Hati habis kita itu mendapatkan nur tauhid, akhirnya mendapatkan nur makrifat karena laku kholwat tadi, laku meditasi, laku suluk, laku kesadaran mutlak, yaitu sidratul muntaha. Baru hakul yakin. Kalau hakul yakin ya wes sira ya ingsun ya sira. Tapi bukan ono loro. Sira yang ingsun ya sira, bukan ada dua. La farqa bainahuma, tidak ada bedanya karena tidak ada dua, jadi gak ono bedane. Lah terus terkait masalah jempolan wau, gak ono ceritane sak liyane Allah iku iso ketemu Allah. Karena apa? Sejatine sampean kali kula makhluk disebut makhluk iku tiada. Bagaimana mungkin sesuatu yang tiada bisa ketemu yang ada? Gak mungkin toh? Sing ketemu, yang bisa ketemu yang ada hanyalah yang ada itu sendiri. Laras. Akhirnya bener sejatine awak dhewe iku batang klayapan. Ngerti batang klayapan? Batang urip nih lho. Iku bagi sopo? Bagi sing paham. Siapa yang paham? Yang sudah ketiadaan kewujudan kemakhlukan dirinya. Ngaten lha iku. Wis. Iki nek tak mentokno ngene. Nek Gusti Allah iku wujude ya dhahir ya batin. Dunya saisine iku dulu. Sing wis aran lur. Iku sing kanggo wong kefanaan iku wis duduk makhluk. Makanya lewat sifat wahdaniyah, sifat salbiyah Allah. Ono awang sak jagat sing padha situk teh. Hah? Wonten? Mboten wonten. Tapi berhubung hati kita manusia banyak persoalan tentang kesenangan dunia, ketutup lan gak paham tentang sifat wahdaniyah Allah sing ono alam dunia iki. Ngeten, iki ngomong, sing setrum iku ngomong ini, setrum listrik. Son, aku setrum, ben isok dikenal wong beton, gresik, tak dohirno wujudku. Rupane apa? Setrum, ngomong kula ngomong. Ya tak rupane cahaya iki. Oh, ngoten. Tapi ngene son, wujude
Cahaya iku duduk wujudku, tapi wujudku iku padang. Tak ulangi, Son, iki setrum Pak ngomong ya. Setrum ngomong, Son, wujudku ben dikenal, kawula ku ning Gresik tak dohirno rupa nur. Nurullah. Wujude Nurullah donya sak isine. Tapi iku duduk wujudku. Lah wujudku ya padang kuwi. Ndak sik ngelu ngombe kopi, Pak. Sing dadekno paham iku Gusti Allah. Kula yakin dengan seyakin-yakinnya. Tatkala jenengan estu ngecoki perintah Allah. Ani butullaha wastanibut tauhid lewat dzikir, yakin jenengan lah cetha piyambak. Engko lak menang mari ngono. Menang wis. Nek wong Gresik pengen langsung roh wujud ya demoken aku. Akhirnya jenengan kudu demok set mesti gak iling Pak Amen. Gak iling awake wis fana, awake lali kabeh wis. Gak percaya dipraktekno titik ae. Tapi ojo suwe-suwe. Nang awak niku weco Pak. Nek gak suwe-suwe lho ya. Mbuh 5 detik ngoten mawon. Ret. Mau enak. 220 lah ya ojo 240. Nek 240 kok sampean modar. Sampeyan nak ngeten ya biasa ngomong. Aku kesetrum untung tak lepas lah ngono. Telek ah. Mboten saged jenengan waktu kesetrum iku sadar tak lepas mboten mungkin. Mboten lepas teko. Sampeyan kali kula piyambak mboten. Ana sing nglepasno memang ngoten lho niku. Mungkin karena memang toh getaran iku iso uga. Wis tergantung orang salah satu hamba Allah sing langsung delok sing jempok setrum Nabi Musa. Miturut syariate. Buka dalam surat Toha ayat 11 sampai 14. Nabi Musa kepingin roh wujud langsung mubasyaratan ilallah. Langsung iya dituruti. Akhirnya napa? Sah, deloken gunung kae. Ketika saat Nabi Musa melihat gunung itu meleleh, bahasane hancur. Nabi Musa gak sadarkan diri. Ben jenengan iki ya sadar diri. Yes, deloken manifestnya Allah. Ya padang niku, Pak. Pun nggih? Nggih, monggo maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yai tadi kan dikatakan bahwa Nabi Adam itu melanggar perjanjian. Permasalahannya kan hubus syahwat. Yang saya tanyakan, Nabi Adam itu benar manusia atau barang gaib atau gimana? Karena apa? Dalam syariat saya dipaksa untuk meyakini bahwa Nabi Adam itu ada. Sementara saya tidak pernah tahu bahkan membaca dari literatur manapun makamnya itu ada di mana. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki kepengin onde-onde, Pak. Biar kepinginan kula niku nyoto, onde-onde harus ada mboten? Halo. Nah inilah, atuh nomor mboten. Ngeten. Inilah yang kumaksud antara hubungan hukum syariah dan hakikat itu miturut orang yang sudah sempurna ma'rifate mboten dianggap tabrakan. Mboten. Tapi bagi kita yang lagi proses untuk menuju itu seakan-akan seperti air dan minyak. Tabrakan, nggih? Dan ini memang wajar. Dilihat dari sejarah atau wahyu Allah langsung dalam surah Al-Baqarah tentang masalah heta.
Nabi Adam itu betul-betul wujud seperti kita, ya ya? Ataukah hanya cerita doang? Wa idz qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Gusti Allah iku nyeluk Sayyidul Malaikah. Jenenge Ajazil. Niki cerita syariat dulu, ya ta? Jadi cekak tabrakan. Sayyidul Malaikah itu adalah penasehatnya seluruh malaikat. Namanya Ajazil. Gusti Allah dawuh, kelompokno Hil semua anak buahmu. Jadi malaikat dikelompokno keredeg. Aku arepe dawuh ya. Wa idz qala lantat kalane dawuh lil malaikati maring piro-piro malaikat. Sapa Allah Gusti Allah. Rupane dawuh inni ja'ilum fil ardi khalifah. Aku arepe ndadekno kat rungokno ya kupingmu kabeh. Aku arepe ndadekno, arep berarti belum, ngoten nggih. Arep ndadekno makhluk ning bumi iki sebagai pemimpin. Seluruh malaikat itu diam kecuali Sayyidul Malaikah yang tadi kami sebut Ajazil. Jabani ngeten Ajazil. Hetah Gusti. Napa suk gak ndadekno tumpah darah ta? Gak menjadikan pertengkaran hasud menghasudkah? Apakah tidak cukup kami seluruhnya para malaikat tiap saat dan waktu mensucikan, bersujud, rukuk datang jenengan? Niki Ajazil. Nek melihat dari omongannya Ajazil, faktanya bener Pak nggih? Tumpah darah, hasud, perang. Baru-baru ini Amerika nyerang Venezuela. Mek situ karena dunya. Bukan karena narkoba. Ikulah alasan tok. Sebagai visi dan misi. Gak percaya di tenan hasil. Dulu zamane Amerika nyerang Irak. Alasannya katanya punya senjata pemusnah. Apa yang terjadi? Zong. Dunya. Minyak. Wis kelakuane wong ngundi wis ngono kuwi. Jadi mencari alasan yang kayaknya bisa diterima, tapi di balik sutil ada udang. Yo estu. Gak usah jauh-jauh sana. Di sini di Indonesia, Papua. Mengapa masyarakat berontak ingin merdeka? Kamu ngerti? Karena di belakang itu ada pihak ketiga. Lari-lari maneh masalah donya. Tempat basah. Nyun sewu gak usah jauh-jauh dari Papua, desa kita sendiri. Mengapa jabatan kepala desa kok diuber-uber? Sampai ada di Ewangi gegeran. Sing penting dadi. Sampai berani rosi wal murtasi, sogok menyogok gitu. Kembali karena dunia. Kalau melihat dari alasan Ajazil, nggak salah, faktanya memang begitu. Tapi Gusti Allah tahu. Jazil, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku luwih ngerti katimbang apa sing kok ngerteni. Apa Pak yang dimaksud ayat ini? Nyun sewu. Inilah si salib itu bisa menemui Allah dalam kondisi apapun. Orang itu akan menemui satu kebahagiaan yang abadi, bukan terletak pada duniawi yang mewah, tapi
Karena dia itu tekuni zikir akhirnya bisa bertemu yang abadi. Dan itu bisa terjadi di tengah-tengah keadaan apapun. Akhirnya maksa ta Gusti Allah ndadekno tenan ta. Wis dadi diuji malaikat. Wa id qala lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Ya ini aja zil iblis itu tok iki gak gelem. Fasajadu mongko geruduk padha sujud sapa malaikah ilal iblis kejaba iblis. Padahal iki sayyidul malaikah niki. Sebab apa? Aba wastakbar. Karena dia merasa lebih baik daripada Adam. Ngeten nek dawuh ning Quran. Ditakoki Gusti Allah. Iblis, apa yang menjadikan penghalang dirimu tidak mau untuk mentaati pelaturaku berupa sujud nang Adam? Jawabannya sederhana, Pak. Wis bener tok menurut kula iblis iki. Gusti, ana khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Eta Gusti, api endi sih geni ambek tanah liat iku? Kula sampean dadekake saka dene geni, Adam saka dene tanah. Apa mungkin kula sing luwih mulya iku ngurmat nang ngene sing luwih elek? Ya keliru Gusti. Bahasane lho ngoten ya. Ben gampang dipaham. Ya mesti dhek yang sujud nang aku. Inilah Pak Bu orang-orang maksudnya kita yang tidak tahu siapa Allah itu. Sehingga jenengan diaturi Kanjeng Nabi. Liman kana yarjullaha untuk keinginan menghadap dan ketemu Allah. Mengu kita. Mboten mau. Makanya risalah Rasulullah khusus di jalur tauhid. Iki banyak umat Islam yang tidak mau. Itulah yang menjadikan hati kita kejebak di dalam kesenangan dunia. Padahal Allah sudah katakan wamal hayatad dunya illa mataul ghurur. Gak ada di dunia kesenangan itu yang sebenar-benarnya kecuali semuanya itu tipu daya. Dari cerita ini Pak, kalau dilihat dari kacamata syariat, berarti makhluk manusia pertama yang Allah ciptakan betul-betul Nabiullah Adam itu ada. Syariat loh nggih, syariat. Karena sumbernya tidak dari ijma' qiyas, tidak dari hadis, langsung dari Al-Qur'an. Untuk mengimani atau tidak itu urusan masing-masing. Sekarang tak tarik dari kacamata hakikat. Adam itu tulisannya ngeten Pak. Hamzah. Bukan tulisannya ain. Nek ngadam niki Adam. Artinya tidak ada. Niku nganggo hamzah. Sampai nek kepingin roh kudu ngerti huruf hijaiyah alif iku apa. Dal iku apa, mim iku apa. Iku masuk pembahasannya ning Al-Qur'anul Qadim. Niki mungkin kula tulis mancik sasi Ramadan. Sarah hikam sampun kula selesaiake kantun mentaskeh mawon. Kan selama ini kan kula tasik nyarai hikam toh. Tak bikin sarah hikam iku dengan bahasa yang paling sederhana dan mudah jenengan paham. Ibarat nahwu sorob, aku gak muluk-muluk sampai juman. Amri tinggal, cukup jurumiyah, ya. Agak tanpa tutup alfiyah boten. Sebab apa? Saya anggap umat manusia itu jarang yang paham tentang tingkatan nahwu itu sampai alfiyah, Ibnu Malik, juman, mboten Jawahirul Maknun. Wis iki kendaki enek menurut kula. Wis tak gawe paling ndek-ndek ae lho jurumiyah. Dadi syakhul kalamnya itu mudah sampean terima. Contoh, nek cara Quran lak mboten. Kalam iku kalam balik. Cara nahwu niku sampun juman. Tidak hanya Jawahirul Maknun, juman pun ngeten. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Syarat dihilangkan
disembunyikan langsung jawab yuhibbukumullah. Malih ud'uni kok langsung astajib. Iku bingungno wong sing sampean kali kula. Syarat iki tetep kula tulis. Ya. Sementara ini sarah-sarah hikam atau matan hikam itu kebanyakan syarat disembunyikan karena ini kalamnya baligh. Cara tingkatan pemahaman itu minimal Alfiyah Ibnu Malik. Lah sing ngerti jurumiyah ya ora ngerti. Makanya tak gawe jurumiyah paling banter lah amriti ngoten. Gampangane cek gampang dipaham. Niki hampir selesai sampun. Mungkin insya Allah ngadepi Ramadan sudah selesai, saged dicetak. Mungkin kalau mancik Ramadan, kalau akan nulis Al-Quranul Qadimi. Tak wiwiti huruf hijaiyah alif iku karepe apa? Ba iku karepe apa? Tak urai sampai detail sehingga sampai niki ben ngerti wahyu turun mulai dari asbabun nuzulnya sampai makhluk syahidnya intinya ngerti. Contoh Bismillahirrahmanirrahim. Niki kan surat Fatihah ayat pertama toh ya. Ngeten nih. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman kang welas asih ing dalam dunya bloko. Iki semua makhluk diberikan, tapi Ar-Rahim di akhirat bloko yaiku hanya orang yang iki karepe piye? Apakah hanya sebuah nama yang menjadikan Ar-Rahman Rahim? Boten. Sebetulnya ini tersimpan mutasabihatnya, mausufnya. Sing disifati ikulah yang menjadikan munculnya Ar-Rahman dan Ar-Rahim, bukan nama. Kan untuk mengenal Allah kan dari nama, sifat, ya, dat, terus wujud, ya, datullah, sifatullah, asmaullah, af'alullah. Syariat, thariqat, hakikat, makrifat, la ilaha illallah, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana. Lah ini jenengan nek wis paham, bukan maksudnya namanya Allah itu yang bisa memunculkan Ar-Rahman dan Ar-Rahim, tapi yang memiliki nama Allah itu loh, ngoten lho. Lah niki satu contoh maksud sejati nih bismillah wahyu yang diturunkan di situ.